Yeah.
dateng para Sutresna budaya Jawa seni reot saking Ponorogo. Dumateng ingkang minulya para bapak-bapak, ibu-ibu lan adik-adik masyarakat dusun Sumberjati tempe umumipun sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebyar reok setia kawan saking dusun kali bebe Bapak Jai. Oh yeay, dalu menika makaryo sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan RJ Audio Sound System kagunganipun Cak Mat saking tumpeng Pasirian Artis Production Multimedia Video Syuting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono Lumajang. Dalu menika dipun undang ingkang minulya Bopo Jesse Soleka, Ibu Jesse Soleka sekeluarga. Kangge margya rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh panjenengan kula mirsani dos pundi gebiare reok setia kawan ing dalu menika sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sandi Sumangga. Bersanding kesan
Adik Pagelaran Reok Setio Kola Beber Sejarah Ing Bumi Pertiwi Negara Republik Indonesia tepatnya tanggal 1 Juni tahun 1945 Presiden Republik Indonesia ingkang angka 1 Bapak Insinyur Soekarno Anyeta Diasari Negara Poco Sila Alam Bangsa Manuk Garuda Ia Sang Manuk Raja Wali Sehingga Gagah Perkasa Ia Titisane Sang Resi Jetayu Ana tulisane loro sing siji cili tulisane undine Bhinneka Tunggal Ika dadi negara Indonesia keberang-berang macam-macam pulau macam-macam suku macam-macam bahasa macam-macam agama lan macam-macam seni lan budaya salah siji tenggih wonten seni reog ponorogo tapi jiwane tetep dadi siji yen nyawi sing siji gede tulisane undine Pancasila Panca iku lima sila iku dasar dadi dasare negara ana lima maceme uga padha karo rukun Islam ya rukun sholat lima kabehe gelebar-gelebar sang manuk Garuda lambange negara kita sawanteng dalemipun Bapak Jesi Soleka dusun Sumber Jati sekeluarga Presiden Soekarno
pono-pono ini pun ditumpakno sang manuk Garuda nggih lambange negara kita Republik Indonesia nggih kalian kula sukani gending Bapak Jesse Soleka. Audio satisno sampai jerakane tak matsoke tete selamana we
Garuda lambange negara kita Republik Indonesia tanpa capo. Para rawuh panjenengan kula dening mirsani munculé dutane sang Prabu Rama Wijaya. Ya titisane sang Bathara Wisnu, ya Raden Bayu, ya sang Anoman si Gethek Putih. Gawe gole gustine Dewi Warasinta sing dicolong marang Prabu Rahwana Raja sing depani praja kadipaten negara Alekadiraja. Anoman ngepiake wadyabala saka guwa Kiskendha, ya Prabu Sugriwa, ya wujud si Gethek Kuning kaya diprada. Lan saka Gua Mariawan Prabu Subali awujud si Gethek Ireng Jemati. Gawe golek gustine Dewi Warasinta menyang negara Alekadiraja sing dicolong Prabu Dasamuka. Tuli-tuli sing pentas mudun tamune boten ketok beker-beker sang Anoman rebepe-rebepe lampaira sawat dalemipun Bapak Jesi Soleka sekeluarga. Yeah.
samuke sang Prabu Singa Barong. Agawe gara-gara kepiyake para wadya kala. Cetak peri perayakan ilo-ilo batas pati wadon gendruwo. Lengsere sang Anoman sesarengan poro wadiyo bolo wadiyo bolo agawe goro-goro goro-goro salam omso. Iki wis wacine rendeng tapi udane sik jeblok-jeblok. Gondongake sing jogrok dadi tsunami, segorake sing muncrat, sumberake sing asat, tebu-tebu padha garing. Pancen sembarang nopo Gusti Kang Maha Agung sing depati. Menungso niku cuma ciptaane ingkang nyipta Gusti Allah Kang Maha Agung. Ilange goro-goro para rawuh panjenengan kula tampil sandi muncul Sang Prabu Singa Barong. Sakti mandraguna nanging ora padha karo menungso sejatine. Bener sakti mandraguna nanging wonten kekurangane. Prabu Singa Barong awai menungso sirai singa utawa macan. Gandrung-gandrung utawi seneng marang Dewi Sanggalangit, putri saking praja Kadipaten Kediri. Ceritane Prabu Singa Barong ngutus wadya bala agawe nglamar Dewi Sanggalangit. Amargi Prabu Singa Barong ora padha karo menungso liyane, awake menungso sirai singa utawa macan. Lelamarane Prabu Singa Barong ora ditampa marang Dewi Sanggalangit. Dewi Sanggalangit injil dokong di dalam matamu kekal berkone Prabu Singa Barong sakti mandraguna kok ora gelem kape garwa Dewi Sanggalangit. Gajreng-gajreng iblis laknat ya jenjok kentan ya dunyaku ya bandang. Dewi Sanggalangit ije kula tegangan joko negaraku leorati joko Prabu Singa Barong murka negaramu tak obrak abrik tak gawe banjir gede. Ah.
monggo Bapak Jessica Selekan nggih. Ibu Jessica Selekan putra waya sesarengan derek-derekipun sing dados kemanten cilik nggih ditumpakaken Sang Prabu Singobaro sesarengan Anoman para wadyabala wadyabala nggih. Kalian diuroro mama, jalan dewang nakrami, dedenya, dederopa, Tresno garwa digawa sampe mati mugi-mugi Gusti Allah kang maha kuasa anjang kungo Bapa Jesse Solekan sekeluarga saiki duwe gawe naga preoke Bapak Jai Kali Pipi disuting artis Mas Eko kedawan lo dawan lo mama ketalan iki salahnya disebut apa mboten nggih ngaten lho kan nggih misalnya padha-padha ditanggap angkose larang nggih sound system RC Cak Mat saking tumpeng tasik sak niki kelompok reoke Bapak Jai sampai bu biar benjing boten enten nalangan nopo nopo sukani gendik nggih kemateni seneng dijak lecer nang Hong Kong Tokyo mama
Sesarengan Sang Anoman, Sang Manuk, Garuda lan para wadyabala, wadyabala. Minangka pambukaning pagelaran tenggebiyari reog setia kawan ing dalu menika. Lengsere Sang Prabu Singabara tan kocapo. Para rawuh panjenengan kula tresna mirsani, mudune para widodari, widodari saka kayangan surga loka, mudhun teng dusun Sumberjati, sawan teng dalemipun Bapak Jesi Solekan sekeluarga.